Piye? Piye kanca? Piye? Dhewe wis menang. Uya. Tembung ora-ora itu. Tembung ora-ora itu maksudnya piye? Awak dhewe kan menang. Iya. Iya. Udah kalau oke. Aku tahu
disampurnakno ae. Jarum gak iso, Mbak. Jarum. Jarum. Ya, ora iso ngandang wong. Syukur yo ora iso. Lah kudune kudune pocong yo ora dioman. Disampurnakno. Ora sampurna. Maksude diolani ki ayo disolati bareng-bareng. Pocong iki ben sampurna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Thank you.